Assalamualaikum, kembali lagi kerja persiapan kerja dhisik. Iki wingi sore ku hujan bes, mangkane elemenku tak pirekno dhisik. Soale apa lek gak dipirekno engko kena udan, wedine engko gak kena rusak. Lek rusak pasti ganti elemen maneh. Dadine daripada engko rusak mending tak singkrahno dhisik. Persiapane wis mari, perlengkapane mergawe wis lengkap. Iki karek fokus nanggone bungkusine. Aku lek bungkusi kerupuk iku gawe corong sing rada gedhe. Soale apa? Soale nyeroke iku iso langsung. Lek nganggo centong sing cilik, sorong sing cilik iku gak iso nambah-nambahi soale ambal ping pindho. Lek koyo ngene sekali serok langsung pas. Arane tangan duduk mesin, jadine ya kadang ana kurange, kadang ana luwehe. Lek nganggo mesin pasti ya pas wae, gak ngarah kurang, gak ngarah luweh. Kan iki manual asli tangan dhewe. Dadi hasilnya ya tidak sama, tapi ya mesti kacek ya gak kacek akeh, paling 1 loro ngono tok. Lah iki isek melanjut mergawe, iki carane ngelem koyo ngene, dipuwepetno aja sampe tangane iku kena elemen. Lah kenapa lek kena elemen? Ya panas, wong iki elemen iku panas kaya sebangsa setrika lek piancopno. Lah iki tak sepil alat pelekate. Biasane aku lek gawe konten koyo ngene akeh sing njaluk sepil alat pelekate. Lah iku mau alat pelekate iku mau arane elemen sing dibentuk dhewe. Dadi ora ana tuku langsung dadi iku ora ana ndek kene, anake ya mok elemane tok terus gawe dhewe. Wis mari bungkusi, dilanjut kaya biasane. Lah opo ya wis iki ngepaki, nek wis oleh 10 ngene aja lali di staples. Iki aku nganggo staples sing cilik. Biyen pas durung ade kaya ngene, gawe staples sing rada gedhe. Lah sing saiki gawe cilik ae, soale penak lek cilik ngene. Selesai 5 tumpuk dan jangan lupa ditari karo rumpute sing wis dikethoki teko bose. Dadi aku wis karek nali iki rumpute wis dikeni ya wis dikethoki teko gudange kono. Dadi gak usah ngethoki dhewe.